Selajengipun kepareng ingkang dipun tenggo dalu menika nggih kalian kanca-kanca sedherek-sedherek sedulur sedanten dalu menika kula panjenengan badhe mirsani pagelaran wayang golek sedalu natas nggih niki ning wonten pagelaran ugi ning ora mung crita tok niku ning wonten maknane tegesipun mangke wonten siar-siar agami ingkang mangke badhe pun dereken lumantar wayang golek Ki Bayu Antasena nggih mangke patuladen dilapun ajengaken kalian Gus Aan lan sak panunggalanipun nggih mekaten yo. Nah niki mbuktekke nek wong niku teng alam donya nek boten disentuh kanthi seni niku carane mikir atine yo kaku ngoten niku. Nggih, senadyan to pringosen kaya ngoten niku ning atine lembut mergane cok disentuh kali seni ya ngoten niku. Kok ana sing muni seni iki haram lha yo piye nggih. Nggih, monggo bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik santenipun kula panjenengan saged mangke mirsani nggih tentunipun nika nggih kejaba seni ugi saged duwa pangaribawa kabudayan ingkang boten pas trep kalian kulon panjenengan sedaya kabudayan monco. Nah niki adik-adik tiriki kathah sing ningali syukur-syukur mengko iso melu duduk-dudah mekar-kerembakan kabudayan ingkang adiluhun telingpun para winasis para kina nika. Monggo Ki Bayu Antasena dipun suwun rawuhipun panjenengan. Sepuluh. Salatun salam. Allah,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban saya Kiai, lungguh siap. Sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kiai. Waalaikumsalam. Mbok jawab dhewe iki piye? Salam kuwi sing jawab kudu wong liya. Salam kuwi wajib. Sing ngomong sapa? Salam kuwi wajib mergo kuwi bisa nyaketke marang tali ning silaturahmi. Ning ngenten lho Kiai, sing salam ora wajib dijawab, nek dijawab malah dosa. Ora ono enten salame wong salat niku. Salame wong salat nek dijawab malah dosa. Imame assalamualaikum, makmume do jawab. Kabare piye? Alhamdulillah Kiai. Sae. Ya itu dos pundi? Iya, pangestu. Alhamdulillah. Karo Kiai kok ngono. Lungguh kono. Nggih, Kiai. Halo, Bro. Halo juga. Gimana kabar, Bro? Baik. Oke. Lungguh muni kene. Siap. Melompat. Nuwun sewu Kiai. Kok kadingaren Kiai nimbali kula kalian adhi kula serenten wonten ing gatos menapa Kiai? Serenta nuwun dawuh. Rumangsa bombong atiku bungah rasaku. Kaya-kaya aku wis mapan ana ing kasuwargan jati bareng aku ngawuningani utuhing keluarga lan kumpuling para baryagung ing kabeh. Kumpuling para baryagung sarta wutuhing keluarga iki mujudake rumaketing tali ning silaturahmi. Nggih, Kiai. Kula nggih rumangsa seneng atine, Kiai. Merga apa, Kang? Piye? Wong urip ning alam donya kuwi ibarate kaya nggayuh kemakmuran, ngono terus. Ibarat kaya dene ulining tirta Kamandanu. Ini tak kandhani. Dadi wong urip ning alam donya iki apa ta pamriye? Ing kono amung ngudi marang endang sasana, ngudi marang kemakmuraning jiwa. Ngono. Dadi wong urip ning alam donya iki sing baku nuwuhake dharma. Lah dharma iki mbah ala mbah becik ning sak bisa-bisane nek nindakake dharma ya dharma sing apik, dharma sing bisa murakapi tumrap para keluarga, tumrap para bebrayan agung. Ngono ngerti? Contone umpamane kowe sugih ning aja semugih. Ning nek kowe pinter aja keminter, kepinteranmu mau digetok tularke marang sing butuhke kepinteranmu. Eh ngono. Ning alam donya iki cakra manggilingan. Kadang ana, kadang ora, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Dadi nek dong ning dhuwur aja kakian pola. Mergane mesake sing ngisor lara. Ana ning dhuwur pola ngono apa sing ngisor ora lara? Oh iya, lha iya. Ning nek kowe dong ning ngisor ya aja meneng wae. Ayo ora kitung sithik obah ngono. Dadi sing dhuwur iki meneng ngrasake penak antara atas dan bawah itu jadikan satu. Ngono, ibarate kaya dene pemerintahan iki sing dhuwur ngerti karo sing ngisor, ning sing ngisor ya kudu ngerti karo sing dhuwur. Oh ngono ya. Kaya Pak Kiai iki. Pak Kiai iki karo santri-santri ya do ngerti, nggih, Om, Om dasmu. Ono karo Kiai kok Om. Karang aku kulono ning dalang. Seronto nuwun dawuh Kiai. Wektu dina iki tekan titi mangsa wahyane mangsa kala. Kowe golek asrana.
Srana mau kanggo pangiketing keluarga, kanggo pangiketing rasa katresnan, pangiketing tali silaturahmi. Kowe mangkato golek ana ilmu ana ing laladan pikatan ing kono papan dunung ing kawruh. Oh iya, Yai. Yen katon kula nyuwun pamit, Yai. Sing ati-ati. Lelung sing tak bekali ati-ati aja nganti kene. Iya, nyuwun pamit, Yai. Salatullah ala Tuha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kok wis mandek? Kowe dong mlaku e, Kang? Wah, sangko tabuhan. Biasa. Ora tau latihan kok kaya dudu grup to iki rasa-rasake. Srenten, Non. Kowe kok ora melu mangkat? Mangkat teng pundi? Lho, ayo melu kakangmu kono golek ngelmu. Wah, kula wingi kae ngelmu kleru kok. Lho kok kleru? Lah nggih kula njaluk ngelmu nggih to, diwenehi aji-aji karepe mendu kowe kekuatan teng ati kula. Aji-aji mu apa? Aja-ajine niku lembu sekilan. Kuwi dayane lembu sekilan niku umpamane dibacok bendho kayane kena ning kurang sekilan, Kyai. Oh, ngono. Nggih, dibedhel niku kayane kena ning kurang sekilan. Lah kula omah-omah pun 3 taun. Urung dianak nek rumasane kaya kula niku kena ning kok kaya kurang sekilan. Ngono. Nggih tak nyuwun pamit, Kyai. Ya kono mangkato aja nganti kowe dadi bebingung ati, muga-muga lekmu mlaku nyandung sekar cembaka mulya. Nggih, Kyai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pareng, Kyai. Ya kono mangkato, nggih. Shalatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Ora tekan-tekan anu Kyai nuwun sewu. Piye? Nek kula mengke umpamine nuwun sewu lho niku gandeng panjenengan pimpinan to. Iya. Umpamine nek anak buah ngelak ngelih niku kudune pripun? Ha ya ngombe karo madang. Mongko kula ora ndek dhuwit. Mestine nek mau ora ndek dhuwit terus kudu di sangoni. Nah, itu jawaban yang saya tunggu. Sangu. Sangu Kyai. Astaghfirullahaladzim. Santri kok kok ngono. Lho. Wong sing bloko suta ora sang nganggo tedeng ngaling-aling, Kyai. Nyo, ana dhuwit 20.000 iki tampanen. Iki dhuwit 20.000 kuwi gawanen kanggo sangu. Nggih. Nggih, sembah nuwun, Kyai. Alhamdulillah 20.000. 20.000 senenge ora umum. 20.000 senenge. Assalamualaikum. Ya kono mangkat nggih. Ya srenten sronta muga-muga slamet nggonmu golek ilmu. Kula nuwun Pak Kyai. Lho. Kok bali meneh ngopo? Nyuwun sewu. Duwite sing 20.000 wau jebul suwek pucuke. Suwek pucuke nggih. Gok ajeng nggo kula tuku niku ora payu e. Oh, kleru lek mendhet jenengan 20.000 kok iso suwek pucuke ala isin to kula. Nyo lho. Tak ijoli kene nek 20.000 nyo tak ijoli. Sembah nuwun Kyai. Matur nuwun. Sing suwek gorene mengke tak goleke pucukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pareng ya, hati-hati. Pareng ya. Pareng. Serenten nadyan kowe ndugal kepalang nang gawe senenge ngrasane ngatiku. Kula nuwun Pak Kyai. Lah kok bali meneh ngopo? Aduh mati kula Kyai. Kisinan kula. Isin tenan kula Kyai. Lho sebabe apa? Duit sing maringi 20.000 niki wau jebul gambare ilang.
Lho kok iso ilang? Lah niku lak kula isih to. Monggo kula ajeng tuku wedang dilalah kula nggo bayar gambale ucul dhewe-dhewe. Wah isinan kula Kyai. Oh alah, kaya ngene nelangsane wong urip kelangan gambar duit. Nyo wah jan. Nyo gelo iki lho utuh ana gambare. Lah nek niki cekan iki nyo. Nggih, sembah nuwun Pak Kyai. Matur nuwun. Jan luar biasa tenan. Matur nuwun lho Pak Kyai. Ya kono mangkato. Endi sing 20.000 sing ra ana gambare mau endi? Mengke kula gambare. Nengke tak gambare teng omah kon tak gambar kiyaine pikatan. Terus nggih ajeng kula gambar. Pareng ya Pak Kyai? Ya sing ngaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pareng. Ya. Tokono. Bocah kok pengel temen iki sik pijir. Ngisen-sen iki, kowe iki nek nganggo-nganggo iki mbok sing bener. Lho, memangnya ada apa to Pak Kyai? Lek mung nganggo-nganggo iki kepiye to kowe nggo sarung kok ora nggo apa-apa iki to? Us. Mula kok isis temen. Mbok yo nganggo kathok jero srempak opo piye? Kula niku nek srempakan wedi nek lakange mlecet. Pun ngaten iki malah bebas e. Tur wah ngriseni tenan kowe iki kok jan santri cerobot tenan kok. Kenapa to? Kowe iki ning bar bebuang ngono kuwi dicewoki. Getok nemplek. Wong ajeng kula tetel ajeng kula keilim ajeng gawe stiker. Pak kuning-kuning coklat tapi kalau templeknya jendela aja kalau tulisi tulisannya antasena areng mangkat siap. Astagfirullahaladzim santriku dah kaya ngono iya. Muga-muga lebda ing karya tekaning pikatan kono antuk ngilmu kang sejati. Gus, mang rawuh mriki den menika rening para mutra murid kula samya sowan ing ngarsa ndika. Ndara kula Gus Aan monggo kula dherekaken. A sofa, a sofa.